Setan ki ora. Iya masa dalang nganggo pempes. Pegang. Aku meng nguyah-nguyuh nek tuwa ki. Ayo. Setan ki ora. Iya masa dalang nganggo pempes. Cut rasane ki. Kecut. Heeh. Jenengan nak nggih pun tau to? Pun tau. Wis tau ngopo? Maem geblek kula. Kae rak ora tuku rak ming tok sugo. Cut rasane ki. Kecut. Heeh. Iya masa dalang nganggo pempes. Sinden kok lambemu samber gelap to? Kok samber gelap piye? Lah wong nek aku kok sampeyan tesih mboten ayo dijaluk. Aku ki panjang umur wong kowe ki anak buahku. Bendina ya melu aku tak neidit kok mujak-mujak. Maksudnya jenengan tesih mayang mboten wong kula nggih nikah nembe pinten taun niki? Heeh, pirang taun kowe karo bojomu? Kula nembe 7 taun. Lah nggih. Ya ora ketang suaraku wis. Ya iya Prabu. Ning tetep kudu tok tanggap perkara. Aku lho wegah. Aku wegah. Aku meng nguyah-nguyuh nek tuwa ki. Ayo. Setan ki ora. Iya masa dalang nganggo pempes. Ning kadang kala kuwi sok ditakokke lho, Ti. Lah napa? Kuwi sing kadang kala ana sing wong piyai sing ora ngerti, kuwi paling sok ditakokke dan siji cara istirahatnya bagaimana nek setiap malam pentas, loro mesti aku sok ditakoni ketemu wong luar Jawa sing seneng wayang. Enggak gimana, Pak? Kok bisa enggak kencing ya? Nah, kuwi pancen yo ana rahasiane. Napa rahasiane kula nggih dereng ngerti lho, Pak. Nggih kula tau ngerti jenengan medun. Nah, kene wis tau medun mayang wis no. Jenengan nak nggih pun tau to? Pun tau. Wis tau ngopo? Maem geblek kula. Cut rasane iki. Kecut? Kecut kok njaluk meneh. Kecut njaluk nek kapan wong mangan siji kok njaluk meneh. Lah wong bar kuwi ya njuk murah-murah, enake geblekmu ngoten iku kok. Nah ya. Kok ora? Pritenan nang tasih. Lah wong bar kuwi ya njuk murah-murah, enake geblekmu ngoten iku kok. Nah ya. Kok ora? Kecut ning numani. Iya. Tika yo. Mula aku ya njur murah-murah njulak njaluk. Napa, Pak? Ayo Mbak Tatin ngersake napa? Badhe nyekar menapa? Nggih, menika napa, Pak? Sriuning. Nggih. Ya. Nggih piye lah pripun? Sabar nggih, Pak. Cek. Heeh wis. Ha iki son apik dicek. Padake son mati disewake. Ya siji, loro, telu ya. Wingi dolan ning ndi, Mas? Neng Gembira Loka. Pun Pak. Salah. Kok njur gong urung-urung. Kek wingi dolan endi, Mas? Kowe nadane neng Gembira Loka, ora neng Gembira Loka. Atene wis rampung. Neng Gembira Loka. Yo. Neng Gembira Loka. Neng Gembira Loka. Neng Gembira Loka. Astagfirullah. Neng Gembira. Sik. Sing wedok sik. Ki, neng Gembira Loka. Ayo. Neng Gembira Loka. Nah. Rasanane. Yo siji lho, yo Tin yo. Sing pundi? Ayo sing wingi dolan endi? Hah? Ya. Wih. Aja guyu ya. Wingi dolan ning ndi, Mas? Neng Gembira Loka. Ya. Dina Minggu torene. Gajahe. Ana. Ontane. Ana. Manuk. Munyuk. Manuk napa munyuk, Pak? Munyuk. Munyuk. Ana. Sasat kewan. Apa-apa ana. Pengen prawan. Praon. Kula pengen prawan, Pak. Apa ada? Praon. Antir. Pengen prawan. Ana. Gandulane. Ana.
Pengen. Nadane Pengen. Peng. Pengen. Kok aku sorono tak ajar lho kok. Pengen. Medun sithik. Pengen. Nah. Pengen. Pokoke nek ora pas gah aku. Sok ora melu aku sesuk bengi. Pengen. Jajan. Cekake. Apa? Cekake Kathok cilik. Cah cilik. Sik. Aku isin ken tenan. Ayo Tin. Go sikit to. Iki ki nang Jawa Tengah ning Wonogiri. Kowe iki melu aku pirang-pirang tahun kok ngono ora apal lho. Pengen. Jajan. Cekake Kathok. Nah. Raku ciwa. Yo, Tin yo. Cah cilik. Cah cilik Cah Tin. Yo Tin, kowe cilik Tin. Ayo, Mang ora sih. nanggunge diranggunge. Oh, Tatin. Tatin semono kok cilik ora. Gede ding. Ayo. Ulang sithik. Ya wis, cah cilik ngono. Mah, Pak. Aku gelem ya. Cah cilik. Jadi, ayo muda-mudi. Aku dadi mel bir. Ora apa-apa. Muda-mudi. Lansing tilas bocah. Pisan. Di. Nah. Ming. Ke. Ayo Neng. Ayo, Tin. Kowe Neng Gambira Loka. Aduh. Iki sing marai. Iki sing marai aku kepoyoh malah iki. Dan aku ya duwe wong kaya ngono to ya. Ono gleleng ora jamak. Oh, alah Gusti paring ngono ngapura aduh. Aduh, melu pirang-pirang tahun kok nembang wingi dolanan ndi kok ra iso, Jan. Coba rasa rotatin dhewe. Saka ngarep tekan mburi ayo kae. Kae ismek meneh. Wah, anggere kleru aku isin tenan aku. Aku irisan piyai ngawu mboto mbaturna kene. Mesti do ngrasani nek tabuhane kompak, ning wonge goblok-goblok. Ayo. Wingi dolane ndi, Bu? Tak ngomong itu. Nek cakepan wingi dolane ndi, Bu? Ngono. Wingi dolane ndi, Bu? Heeh. Nek Gambira Loka dina Minggu tenek gajahe ana, ontane ana, munyuk-munyuk ana, tasat kewan apa-apa ana, pengin prawan ana. Terus Pengen jajan cekake kathok cilik. wis bubar. Gawat. Gobloke nyetek ora. Ndene kok ngono nek kurang 50 moyak wae. Edan. Eno neno. Mangga. Mbah Prasti Mbak dipundhawaken tak undang Kang Garing karo Bagong. Ya. Yes, kendar. Ternyata iki Ibu Teresia Mariem iki ternyata satu produk karo kowe. Napa? Nek Bu Teresia Mariem iki bakul gedhok, kowe bakul geblek. Ya. Mula muga-muga kowe tak pujekke le bebojoan karo bojomu ya iso 50 taun. Ya. Amin. Bakul gedhok iso nanggap wayang, bakul gedhek ya kudu gedhek panjen. Bakul geblek ya iso kudu nanggap wayang. Nanggap sinten jenengan? Lah iya no. Jenengan tesih mboten nggih. Hah? Maksudnya tesih dalang napa mboten? Kowe sinden kok lambemu samber gelap to?
Kok sambar gelapi. Lah wong nek aku kok sampeyan tesih mboten ayo dijaluk. Aku iki panjang umur wong kowe iki anak buahku. Bendina ya melu aku tak neidit kok mujak-mujak. Maksudnya jenengan tesih mayang mboten wong kula nggih nikah nembe pinten taun niki? Heeh, pirang taun kowe karo bojomu? Kula nembe 7 taun. Lah isih 43 taun ya muga-muga aku. Ya ora ketang suaraku wis Yai Prabu. Ning tetep kudu tok tanggap perkara. Aku lho wegah. Aku wegah. Aku meng nguyah-nguyuh nek tuwa iki. Ayo. Setan ki ora. Iya, Mas. Masa dalang nganggo pempes. Ning kadang kala kuwi sok ditakokke lho, Ti. Lah napa? Kuwi sing kadang kala ana sing wong piyai sing ora ngerti, kuwi paling sok ditakokke dan siji cara istirahatnya bagaimana nek setiap malam pentas, loro mesti aku sok ditakoni ketemu wong luar Jawa sing seneng wayang, enggak gimana, Pak? Kok bisa enggak kencing ya? Nah, kuwi pancen yo ana rahasiane. Napa rahasiane kula nggih dereng ngerti lho, Pak. Jane ora perkara dalang ki digdaya ora. Yo, Dalang ki iso ngampet nguyuh ora. Yo kadang kula yo ngampet nguyuh. Ning pancen yo karena hobine mayang, kesenengane mayang, pikiran nguyuh ki lali. Saiki nak waca Piyai Lenggas meneh nuwun sewu lho, kula ora ngarani Piyai Ngawu menika piyai sing seneng judi mboten. Ning nek wis ngedep kertu, wis to. Rong dina rong bengi ora nguyuh kowe betah. Saya menang. yo. Saya kalah kok kuwalik. Anggere kalah muni bingung pikirane, ora gagas nguyuh. Ning nek menang nguyah-nguyuh ora ndelikke dhuwit. Iya. Oh, asline ngono kuwi. Iya. Oh, cocok-cocok. Mula mayang ki ya hobi ya kesenengan. Dadi nek aku mayang ngene iki ora mikir nguyuh. Iya, Ngono ya mak iya ora bakal kebelet. Ning ya tau kebelet ki ya tau. Nggih kula tau ngerti jenengan medun. Nah, kene wis tau medun mayang. Wis nok mergo ora kuat tenan. Ning daerah Bantul ning Srandakan kono. Gara-gara kuwi wis tak amput wis ora iso tenan tak nggo ngeprak. Ngene iki kene mak celeng. Kene ngendi kok didumuk? Apa? Kuwi tangane kok ndumuk kono? Kowe weruh to? Weruh Ayo mripatmu sing cenanangan. Lah kula lho agi ndelok jenengan kok ya mak celeng kok tangane ndono. Ayo mbok tok penging. Ayo miki wae tak penging aja rono. Oh, ya wis. Iya. Mak celeng ora kuatan mlaku aku. Delalae sing di omah kok ya nampa. Iya. Aku muni nuwun ngapunten nggih Pak. Mboten napa-napa Mas. Iya, ya syukur. Dadi rahasiane niku mboten pon fokus tengen nek jenengan nggih mayang. Nah iya, pokoke wis nyinden ya fokus nyinden rasa dadak mikir werna-werna. Sinden anggere kena adem fokuse aduh, mengko kepoyo aku. Ha kepoyo tenan. Mula aja sok celkap-celkop. Iya. Mboten. Ngono ya. Aja sik. Aja dirasani wis ben nengke wae, ora nguyuh nengke wae. Lek mboten nguyuh ya piye? Ya, ayo. Pak Yo. Saino kalih Bu Mariem. Ya, Nggih. Kowe bakul geblek ya tak dongak-dongake men kaya Bu Mariem. Pripun? Nadyan ming sak bakul gethuke putrane dadi kabeh iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Wong tuane perkawinan emas karo putra-putrane tanggapke wayang. Nggih, amin, Pak. Padha-padha lesko telo nggih. Aku bakul geblek rung pati opayuhe geblekmu larange ra jamak-jamak. Mongko ya rasane ora teko enak ya wis. Sing ngomong sinten? Ngene kula wis saiki wis laris lho. Ya syukur nek wis laris aja larang-larang. Ya. Lah, Manut karo kula kekuatan. manut telone nek telone lanang ya bakule gebleke dadi larang. Oh, manut anu sumbere ya. Sumbere ngoten niku nggih. Jenengan nak nggih pun tau to? Pun tau. Wis tau ngapa? Maem geblek kula. Kae rak ora tuku rak ming tok sugo. Lah nggih kula ora muni tuku lho, maem. Ya mentok sugone ya ora pati enak. Lah, Mula aku ming entek siji. siji. Tok tawani tanduk napa, Pak? Moh aku yo. Arep wae. Arep apa siji tok wis. Siji. Kecut rasane iki. Kecut. Kecut kok njaluk meneh. Kecut njaluk nek kapan wong pangan siji kok njaluk meneh. Lah wong bar kuwi yo njuk murah-murah, enake geblekmu ngonten iku kok. Nah ya. Kok ora? Kecut ning numani. Iya. Cekak yo. Mula aku ya njur murah-murah njulak njaluk. Napa, Yo. Pak? Ayo Mbak Tatin ngersake napa?
Badhe nyekar menapa? Nggih, menika napa, Pak? Sriuning. Nggih. Ya. Nggih piye lah pripun? Sabar nggih, Pak. Nggih kan mawon. Apa? Kadung tresna nggih. Ya, iki suasanane suasana perkawinan Mas ya. Suasana katresnan. Ya, men saya akeh katresnane Pak Saino Pak Sono kalih Guru Mariem. Ya, nggih. ya. Bawani. Ya. Lamat wis katon tejane yen kok berangkat Neno Pacane sarwa asri droba
kadung tresna dilanggamke mlebokke dangdut ya. Sritinan Dangdut slow ya, Mak. Dangdut slow. Iya. Nek dipethot-pethot kok ndak ngentekke wektu no. Iya. Langgam tok, dangdut tok, mula disambung sisan bae. Ngono ya. Heeh. Ki mau Mbak Tatin saka Kulon Progo. Ya. Ayo saiki sing sinden saka Sulawesi. Ya. Mbak Elisa Orkaro Salaso. Ayo jumeneng, Mbak. Ya. Wis ora usah tak sepoti, wis langsung ngadeg wae. Ya. Nggih niki pun ngadeg. Heeh. Nggih sugeng dalu sedaya mawon. Niki sowan wonten ning Ngawu nggih. Heeh, Ngawu Batu Retno. Ngawu boto? Batu. Nganggo boto mboten? Oh nggih Ngawu boto Batu Retno. Oh. Makane untune putih-putih kabeh kene. Sebabe? Lah nek sikat gigine nganggo Ngawu karo nganggo boto. Nek wong jaman biyen Ora kurang ajar lho kowe. Piyahe kene kok ana sing tersinggung piye ora. Ning ya malah apik lho jane tinimbang pasta gigi janjane cara kuno mbiyen ya pancen nganggo awu. Nganggo ya nganggo boto ya, Pak. Iya, ngresiki wajan barang kae nganggo awu malah resik. Lah dadi nek sikatan nganggo awu iki tok anggap cangkeme wajan ngono apa piye? Ya ora kok ya senengane ra. Nggih, niki Pernikahan emas. nikahan emas. Ya, deket Waduk Gajah Mungkur ya adem banget ning kene iki. Nggih ya, Pak, nggih. Oh iya, Gajah Mungkur. Ah, cecak waduk. Deket Iya. Waduk. Ngendikane iya. Pak Saino mau cerita karo aku nek pas musim rendeng saka kene iki mung 200 meter. Apa nih sing 200 meter? Waduk Gajah Mungkur. Kok kene nek mlaku mung 200 meter Oh, nek jauhnya. ketiga ngene iki adohe ya iso luwih adoh mergo banyune asat. Oh, asat. Yo. Luar biasa. Nah, saiki berarti ini asat apa ora? Ah iki ketiga ya asat. Oh, asat berarti adoh. Adoh. iya. Adoh. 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 Yo, Gajah. Ya Gajah Mungkur berarti ning gajahe kuwi membalik ngono ya, Pak? ora kuwi jeneng membalik dengkulmu melocot kuwi ora. Gajah Mungkur Wis rasa tok bahas jenenge Gajah Mungkur ki rasa tok bahas. ora dibahas. Gajah Aku ki Mungkur. penasaran nih Gajah Mungkur. Ayo sesuk liwat Nek mandek. gajah berarti nek Gajah Mungkur ketok apa nih? Wah malah gawe mumet sirahku kowe iki ora. Gajah Mungkur ya ketok burine, ketok bokonge. Ya ora ketok banyune. Ketok banyu, ketok banyune. Kok ketok banyune? Ya Gajah Mungkur waduh maksudnya. Pikiranmu bokang-bokong wae lho. Wong aku mung muni bokonge diseneni kowe iki sok muni luwih kasar e. Nek gajah numpak becak ketok apane? Ketok dobose. Ketok le ngapusi. Nggih, ngaturaken apa selamat iki apa basa Jawane selamat? Wilujeng, sugeng ya kena, wilujeng ya kena. Selamat ti nderek mangayu bagya. Nah, nderek ora ndek. Nek nderek ki mobil kae diderek. Derek manom. Derek mangayu bagya. Ya. Kale Bapak Saino. Saino. Lazarus Saino. Lazarus Saino. Heeh, terus karo ibu Kale Bu Teresia Mariem. Mariem Wati. Mariem tok ya? Mariem tok ora tambahi Wati kok. Oh, iya. Mariem Wati ora. Mbiyen Bu Mariem ki nek nesu nyemelangi lho. Kenapa nyemelangi? Aku nek nganti Bu Mariem nesu, wow dipenerke nang kowe disumet
culeng. Kena kowe ambyar. Apa nek kuine? Meriem. Padake meriam. Meriam bom maksudnya. Ah iya. Ora ya iki Mbak Meriam iki bakul gethuk. Heeh. Dubom. Bakul gethuk ning pasar. Ning pasar nongko apa nih? Pasar napa, Pak? Nongko. Hah? Pasar Batu. Pasar Batu. Pasar Batu. Bu Mariam berarti nek ketemune karo Pak Saino ning pasar mergo tuku gethuk. Yam tuku gethuk ke ngono ya. Wah, sweet. Sweet apa? Ayo roman kere, Pak. Roman apa? Roman kere. Lah ya ngono kuwi nek wong so sweet ngono kuwi roman kere saka tuku gethuk. Saiki iso 50 taun. Iya. Nek wiyaga karo sinden ya mergo ning bis pamane to. Cekel-cekelan tangan. Dadi roman kere. Roman kere ya. Iya. Kuwi cek kaya ngono kuwi mah berprestasi kuwi ne. Malah nyatane perkawinane langgeng ya. Langgeng luar biasa. Pak Saino mlaku ning pasar kesel terus Bu Maryam lagi ngolak-alik gedhuke tumbas gedhuke Bu dadilan katresnane nganti iso 50 taun. Aku ya adiling Gusti kuwi. Elok ya, Pak. Iya. Aku kok ora rabi-rabi. Durung ketemu karo jodone. Aku Jajal, sabar ya, Pak. Jajal, kowe sesuk rasane ndene dodol gethuk. Oh, ngono, Pak. Ambok menawa Ayo, itu jodohmu. ya bener. Lah nek nyinden aku lek ketemu jodohku kapan? Nah. Saiki nek bengi wayangan, esuk turu wayangan meneh. Lah ketemu jodohne kapan? Ya, Pak. Mane golek kok. Berarti nek aku rasa nyinden ya, Pak. Rasa nyinden tur upama kowe entuk bojo ki paling bojomu ki mati meruput. Kok mati meruput? Gagas suaramu le kaya ngono kuwi. Bojomu ki bludrek terus darah tinggi terus modar. Masa ayune kaya ngene, masa. Nek tangi esuke getangi, Pak. Aku gawe geteh. Bisa modar bojomu san. Kudu sing alus ya, Pak. Kudu sing alus. Mulai tak ajari to kowe. Selama kowe ning Jogja rak selalu tak didik. Saya alus. Oh iya. Nderek Mangayu Bagyo. Nderek Mangayu Bagyo. Ayo tiroke. Nderek. Sing persis suaraku. Derek Mangayu Bagyo. Kagem. Bapak. Lazarus. Saino. Kalian. Ibu. Teresia. Ya. Maryam. Mugi tansah. Heeh. Tansah pinaringan berkahing Gusti. Saged langgeng anggenipun bangun katresnan. Aduh banget. Engko kowe nek ra dawa ora trima. Ambenipun apa? Ambene ngembleki kowe kuwi. Ambenipun apa? Anggenipun kok amben-amben. Oh, amben. Pak Saino Bu Maryam ora satok pernah kene ngamben. 50 taun ki wis dong deke. Anggenipun mangun katresnan. Bebrayan. Oh, bebrayan. Sok tau ora. Bebrayan. Nggih, bebrayan. Nah, putra wayah. Pinaringono. Sehat. Saged mikul dhuwur. Mendem. Ngopo dipendem? Iki kata-kata kiasan Jawa ora ngopo dipendem. Lah yo mosok dipendem. Mikul dhuwur mendem jero. Eger ha? Mikul dhuwur mendem jero. Jero. Kalian tiang sepuh. Nah, Oh, tiang sepuh. Oh ya. Kaya anggur ya, Pak. Orang tua, tiang sepuh. Lho anggape Pak Saino mendemi ngono apa piye? Kok anggur iki kowe ora anggur orang tua ya orang tua. Nggih. Orang tua ya piyai sepuh kok anggur. Ya rasa nesu-nesu ra pareng. Kok rawet lho. Kudu sabar. Dicontoh Pak Saino karo Bu Maryam iki karena kesabaran iso 50 taun. Aku ki mbiyen sadurunge kowe melu aku ki sabar banget. Dadi sing salah. Kowe melu aku ki getihku gampang munggah. Nek ngomong ngawur kandhani ngayal. Iya. Berarti nek sing salah aku. Ha iya kok tidak. Lah kok dijak terus.
Sing ngejak sapa wong kowe iki ngintil terus kok. Nanti malam mayang ya, Pak? Iya. Ikut. Oh, lah. Iya. Ya ora Oke. apa-apa. Ya semoga dapat teman terus ya langgeng sampai akhir hayatnya Kak. selalu bersama. Moh aku basa Piye? Jawa. Angel ya, Pak. Belajar. Kowe iki wis ngisen-isenke aku bola-bali ora. Iya. Cah iki radong lho. Heeh. Wis tak omongi ning ngomah tak omongi ana pitik nyegugruk nang ngisor wit kae. Kuwi kenapa, Pak? Kuwi nek cara pitik teleke putih. Oh, teleke putih ki apa? Lara. Lah kok tanggane iki dunekke, "Weh, teleke putih kok ya, Pak." Kuwi cukup nggo kewan bae, nek menungso aja dunekke teleke putih iso dibandem watu kowe. Ya bener nek loro deleke sok putih barang oh. Delek dili ono. Ah, gah. Nek pas ngising karo ndelok. Cangkeme. Mbok menawa tenanan kuwi ne. Kuwi nek omong lak ceplas-ceplos to, aja disebutke. Iki ning Jabar Nangka, iki ora ning Yogya lho, Sa. Iki ning Jawa Tengah lho. Ora paring. Ora pareng. Oh, nggih. Nek muni arep nuwun sewu nek muni arep ngising ngono kuwi aja muni kuwi. Ning Napa? nderek wonten wingking ngono. Derek wonten wingking. Ya nek ngising nek ora. Hah? Wes cilaka. Durung tentu ngising nek. Ah iya iya. Ora to balan-baleni ya wawan jan tak kepruk modar kowe. Pamane golek kanca, golek mangan ning dapur ya ning wingking. Heeh. Ra mesti ngising to. Ning basane Jawa ki nang kono kuwi. Hayo ning buri wingking buri. Heeh. Kowe coba kowe sekali-sekali sesuk nek bubar rasa bali sik, kowe bali awan terus mlaku-mlaku ning desa ngono nek ketemu ibu-ibu bapak-bapak, "Pak, nderek ngising ora keprok watu ndasmu." Mosok dikeprok Lah, ndase. Nderek wonten wingking. Tata kramane Jawa ki ngono kuwi. Oh, artine kuwi ngising nek nderek wonten wingking. Heeh. Ah, mah bulan. Nek adus ya tetep wingking. Iya. Oh ya. Oke. Wingking ki artinya neng kono kuwi wingking ki dalam arti kamar mandi. Oh, kamar mandi ki wingking. Ah. Oh, ya. Engko rak mesti takon, nek kamar mandi ning ngarep. Wah. Pecah ndasku suwe-suwe. Lah ya ora mesti ning buri ya soalnya nek. Nah, iya. Iya. Nggih, ikut senang. Ini tadi juga udah ada misa. Romo juga masih lenggah ya kayaknya ya. Romo Ya. dari Papua. Dari Iya. Papua, oh dari lingkungan sini juga ada. Lingkungan Batu Retno nggih. Nggih, lingkungane kene Iya. paroki Batu Retno. Kuwi sak Nggih. aliran karo kowe ya ta. Saaliran Lah iya nggih. memang bener kok ya. Nggih, niki ngaturaken napa? Apa? Kowe arep nembang apa ngaturke? Arep suaramu kagok nek nembang pancen pinter. Ning gumun kuwi lho. Stelane cangkem ki piye to ya? Kok setelan? Oh, setelan cangkem. Lah wong nek nembang ki apik kok anggere omong kok ajak-ajak kae. Iya, ora reti ngene iki gawane nek salah ya di ngapura ngono wae lah. Ah nek suwe-suwe ya ora ngapura kowe suwe-suwe ora tau belajar kok. Suwe-suwe ndak dikandani oke-oke tekan omah ya tok lalekke, tekan omah ya tok lalekke. Hayo menungso jarene kadonongan ino salah lali lilo-lilo. Kok jenengan Menungso kedunungan ino lali salah apes lan mati kok lilo-lilo dengkulmu mlocot. ora reti ya? Ora dong ya ora samuni. Ya mung nyonto kok biasane ngrungokke ben dina ben bengi. Ah iya. Ya kuwi iso tok gawe kaya ngono menungso kedunungan ino. Kadonongan lali apa salah- baleni? Apa, Ino Mas? salah lali-lali. Lali-lali apes. Ino lali salah apes lan mati. Oh, ino salah lali apes mati yo. Apes ora apes. Apes mati. Apes, Aku ki wis kepirangan bola-bali lho kowe sak. Lah iya. Tak jak blonjo ning Jakarta kono ning mall. Wong aku ki ming liwat anu lho nok patung dinehi kathok jero karo BH. Iya. Aku ki mlaku alon-alon ki digetak. Delok cawen. Setan ya aku. Seneng ya, Pak. Seneng apa? Aku tok getak aku dadi isin e. Mbok rasamu ning ngono kuwi. Kan ekspresi kuwi natural. Iya. Ya ora apa-apa. Yo dibawani, Mbak Elisa. Nggih. Napa nggih niki? Lagune apa? Anu pelok wae, pelok pangkur Nggih. Semarangan sampean kuwi Oh, Pak nggih. Jos. Iya. Iya. Mingkar minggu
karana kenapa guyu Ora apa-apa. Kelingan kowe nek omong waton jeplaki aku sok teratapan ya. Lah iya. Mayang ning Pontianak. Iya. Ana Iya. penonton. Ana penonton ning pinggir panggung muni. Njaluk apa jenenge iki? Banyu langit. Banyu langit, Mbak Elisa, banyu langit. Ora ono kibote nggo cangkemmu iye. aku salah ngomong barang ana gembote aku ngono gembot ana dhewe ngono kuwi digetar. Aku mak tratap ngono. Ayo neng sebrang e. Iya. Nek wonge ora trima piye yo tak elekke njukan bocah ora ngono kuwi sing sopan. Lah wong ora ono kibote kok crewet bae ora ngono. Wes muring-muring pokoke malah Iya. nyokoti apa-apa. apa nyokoti kaya tikus menungso iki Pak padake karena marti Apa? Iki ngomongke tentang pernikahan ya toh? Heeh. Tentang nek zaman biyen zaman Nabi ya ana Adam karo Hawa. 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 Ora iso apa ya? Hawa. Adam tetep Adam. Adam karo Hawa. Kan Hawa kuwi saka tulang rusuke, rusuke Adam. Nek basa Jawa rusuke apa to? Ya Iko. tulang rusuk ngono wae. Ha, kenapa kok ora tulang endas po tulang apa silit kodhok ngono ki kenapa? Coba aku takon nek kowe dalang aku takon, Mbak. Aku ora iso. Jare dalang iki ngenehi pitutur lan piwulang. Wis pitutur modal piwulang. Pertanyaanmu wis ora masuk. Payah iki. Pertanyaan marai bludrek kaya. Oh, tak jelaske. Kena jadi sebabnya apa? Kenapa kok ora ning dhuwur ndas apa ora njupuk tulang ndas apa tulang apa silit apa jeneng? Silit kodhok. Oh, tak jenenge sik ning kono ki lho, Pak. Heeh. Sik ning kene. Milih ning rusuk. Heeh. Karena memang pasangan itu harus sama rata. Maksudnya? Kamu kalau jadi suami terus sama istri itu punya sama rata derajate. Nek sing dijupuk kuwi balung dasmu, ngono. Hei, sik tak ajar kowe. Balung das kok balung dasmu. Iki umpamane gue suami Ora istri. umpamane cangkemmu ki sing elek. Contone. Muni balung das kok balung dasmu. Ya kan contone gue karo bojomu. Ya toh, Pak. Nek bojomu dijupukke sekon dasmu. Berarti nih kan kuwi bakal ngungguli bojone. Nek dijupuk saka iki silit kodhok, berarti nih ngisori bojone disio-sio. Dadi dijupuke sing setara tulang rusuk. Ngono ki lho. Paham, Drong? Paham. Ah, seneng aku iki. Cah cerdas. Cerdas. Ben ora di ngonokne kuwi ndak cerewet wae. Iya. Iya. Terus. Mentit meneh sa. Ayo, kaya kowe nek neng Sulawesi kae lho. Apa? Ame nganggo kathok antok terus. Wah, semi. Telo iki. Asem ya. Ya Misuh kok ora mantep. Asem. Ngono diajarine. Asem mi kowe iki. Telo pancen. Heeh. Yo.
jos tenan. Apa lahir? Kaya wong bayen. Dokter-dokter kandungan ki tanggap sasmita iki jane rasa perlu akon ngeden. Nek sing arep lairke sinden yo pangkur Semarangan, Mbak. Nggih. Bro. Oh, dadi kuwi teknike ya, Pak ya. Ha iya. Oh, sesoke tak nggone. Oh, arep nglairke malah tembange Sri Uning. Mongko nadane rendah kabeh mendelep meneh. Ha iya. Iya. Sinuba Sinukarto Mreh Gretarto Pakartine ngelmu Tibake apa sa? Tembang kangen wae. Apa? Tembang kangen. Tembak kangen. Tembang kangen. Oh, tembangan. Nek seru-seru tembange dadi tembak kangen. Tembang kangen. Tembang kangen ya. Ya, monggo. Ya dados, yuk.
sange Mak Limpuk. Mungkin Pak Saina dan Bu Maryam. Bu Maryam. Maryam ya, selalu Suritinan nang tasih